poubelle. Pas de peau. Sing lan lunyu iku kudu kene. Ora. Kene rasa prang no. Aja mlayu lunyu. Iya. Tangan udul. Lurus rono lo, dalam.
dalan iku. Iku mang lurus apa mang kok rene. Rem buri, Raiso.
sinyal kan. Ayo sing dilatih sing latih tiba aja. Pilih sing dilatih sing latih tiba. Pelatihku. Bau antar kawetan. Tolong sur bayau ngono. Aduh. Tangan itu, tangan. Thank you.
Lerendo.